tekan negara Suriname. Mriki nang Jogja nggone mbah-mbah biyen. Iki arep belajar batik. Aku seneng banget saiki gawe batik. Pas elek-elek ora apa-apa. Karo sedulur kabeh sing nang kene, karo Ibu Win, Ati, karo Mas Hakini, sedulur Jogja kene manggene. Nggih, karo anak sedulur kabeh teko Jogja. Iki gawe batik pune wong sing alus. Batik iki pune wong anti stres, iku pune gak kesusu, alon alus banget. Tulang kemarinnya itu yo distraksi api yo suka-suka karo kancane. Aku iki dolan nggone pamiri ngiliki nang Yogyakarta. Ya aku seneng pisan iki aku nang Jawa. Aku lahir nang France Guyana. Inter saitik ngoko. Saiki ndelok-ndelok nang kene eneng opo api-apian, wayang kulit, kultur, joget, wong joget ngono.